Di kula tak Sijine ngoten ambune ra betah aku. guyon Mbak, ngene ora guyon ora apa-apa. Lah niki lek matur kek pakem ngoten malah sok bredo. Lek guyon ngeten iki sok-sok Mas Pener. Monggo. Nggih bebas, tare wangi kenek. Pangapunten Mbah Lurah. Oh inggih, nyuwun pangapunten Pak Lurah. Memanismu anggo jiwa Bah, swara iso kaya ngono kuwi terus jamune apa iki? jamune sego diwul. Inggih ta. Lah niki mungkin sak bibare jenengan sing das sing arep nyewara jelas ora wani. Agawe rut ditinggal le kula wau ketawis dulur lanang Kang Daman jogete lowes banget. Pun kuntur rumah dereng. Oh inggih, mbok pilih kersa jumeneng malih monggo. Lara lapa kang sinadya umpama munduta Jengkok ae sing ora nguwati. Pak Bu, niki biasa Pripun? kula cakepan sing niki lali. Mila nggih. Rukmi napa pripun niki? Kula mboten ngertos jenengan nyuwun pir sama Mbak Wilis. Mbak Wilis hafal niki. Mi tartamtu tak turuti Ibu DPR niki rawuh. Oh inggih, katemben rawuh menika acaranipun dalu nika padat milanipun sauntawis randhap anggenipun rawuh. Nyuwun pangapunten mboten napa-napa. Rawuh Ibu. Sing penting rawuh. Ibarat wong numpak jenengan milih po Kula mboten saged niki numpak napa niki? pripun Pripun numpak napa niki? lah nika sing numpak Perahu? perahu lah kan Oh alah nggih. Mboten numpak gedhek nggih. garu perahu lumampah tanpa welang Anyar ning digawe. Neng padyan ning jala Demagunjing hanggenjong neng pagulian Yubagaken dawahipun Minggahipun Ketawang Loh Cinawi. Nggih sawetawis kadang sutresna dene acara punika dipun abadikan saking Sungging Multimedia mijil saking talatah Cerabak Slawung Ponorogo konjuk Bapak Ibu sagung para tamu kasun like so subscribe so kasuwun dipun tutul tanda loncengipun mugi-mugi saged berkah saha barokah amin ya rabbal alamin dene kanggo kalih dereng tepang pangapunten saderengipun.
Sumangga katur dhateng Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk sambur pakurmatan. Daya katuran rumaksana wonten sasana budaya. Mastra Bapak Nikole cara mengerepo lakrama Campur taksih kirang kathah yo ramane dole pangundangi kadang waraja wong prawira bapak nidole mati ngrungkepi nagara kusuk mastra bapak nidole sareng mengarepo lakrama panjenengan bumi kita ing Nuswatara kemaripan loh cinawi kartora arjo tukul kantinatu terong kacang jelepogong anggrembunyo kentang kubis lembayung katon dajar banyune tancak ajak lumintu iline nyatane ketika rendeng banyune cukup go ngelepi dasar cawan gede sumbare janji trekep tandang gawe anggarap cawae ora duwe bakal ngunduh hajile bumi nyoto ora kabeh ajar banyune tancak ajek lumintu iline nyatane ketika rendeng banyune cukup go ngelepi cawan nyoto gede gantos sumbare janji trekep tandang gawe anggarap cawae ora cuwe bakal ayo cok tajane kok ayo
Jos. Yup, yup, jos. Ayo wong ayu. Bapak MC tidak mriki Bapak MC. Rokok Mas MC, lha panjenengan teng napa ten niku? Oh nggih, Wilujeng rawuh Pak Boyono CS saking Jalen Balong Ponorogo. Jos. Sungging Multimedia. Nggih matur agung panuwun. Nggih, monggo nggih sampunipun monggo langsung dipun ubengaken kemalih mawon nggih.